ngoten lho. Ora kok sok napa nggih? Heboh. Sok mujahidin. Padahal ujung-ujungnya wong-wong ngeten niki biasane. Niki wong-wong sing ora gelem belajar ilmu secara detail, telaten titik-titik rumangsane sing diarani ilahi kalimatillah adalah harus langsung melawan kemungkaran secara frontal. Niki keliru nih. Padahal di dalam bab jihad itu ada di dalam kitab-kitab. Wes pokoknya takbir tok inti. Ora bodoh barang bangga takbir. Sampai ulama bingung iki takbir mursal apa takbir muqayyad. Takbiratul ihram ya dudu nyatane bar bengak-bengok miso-miso. Lah niki contone mana? Sok heroik lah. Nah, itulah kalau matur enten walihi dan beberapa perkara-perkara yang didhawuhne pangeran yang di situ ternyata butuh digali lebih lanjut dari kitab-kitab ulama. Betul. Kalau termasuk ngefan kali Mbah Ma'ruf Amin. Ketika Mbah Ma'ruf Amin niku dawuh, walaupun saya sendiri belum bisa melakukan, siapapun yang menentang vaksin, maka orang-orang tersebut adalah orang-orang yang nantinya akan masuk neraka. Karena enten dawuh ngoten lek mboten salah. Lala shawab ngoten. Niku ketika kita nggak pernah berpikir secara fikih, ide langsung Mbah Ma'ruf Amin nek selesai kayak ngene. Cobalah baca di Bughyatul Mustarsyidin. Cobalah baca di bab sholat istisqa. Tengriku di mana ketika musim kemarau, ketika pemerintah membuat kebijakan bahwasanya umat kon sholat istisqa karo nglakoni poso 3 dina napa petang dina niku. Niku teng syariat langsung wajib hukumnya. Dadi lek Mbah Ma'ruf Amin dawuh ngoten niku kula pun mboten heran ya ora guyu pancen sing kadang-kadang sing diguyu justru wong-wong sing sok heroik. Sok ngomong Mbah Ma'ruf Amin iki piye? Cobalah jajal cobi belajar tentang kitab syariat sing tenanan. Lah awake dhewe baru ngerti ya Allah. Mbah Ma'ruf Amin itu ternyata bukan orang sembarangan dan memang syar'i. Walaupun negara kita itu bukan negara Islam, tapi kenyataannya aturan-aturan Islam juga bebas berkembang dan bebas diamalkan dan Indonesia. Betul. Sepindah malih niki hanyalah salah satu contoh. Nek kula panjenengan sedaya purun tafakur, kathah sanget contone ini. Betapa kita itu banyak sekali kurang ilmu awake dhewe tentang menyikapi apa-apa yang sampun didhawuhi Gusti Allah dan akhirnya dibuat sebuah kejadian. Wasifatihi wa af'alihi wa aqwalihi wa af'alihi niki terutama. Jadi gampang-gampang kupo awake dhewe niku. Rodok enek berita gempa, kawabeh lumpun ayo istighosah. Lah dengi nanti. Ya bener niku. Nek ya jasa heroik itulah. Ana timbangane nglakoni perkara-perkara elek kan ya mencegah kedadenane musibah. Niku memang secara syar'i, secara napa nggih? Secara syar'i dan secara napa? Ndudane ngene wong syiar niku leres. Nek kembalilah kadang-kadang kita itu segera mengembalikan pada hati nurani kita sendiri. Kita itu apakah selalu seperti itu ketika di zaman-zaman ketika tidak adanya perkara-perkara yang dikhawatirkan akan datang seperti itu. Ya kadang-kadang mikir sing perkara rada jelimet-jelimet ngoten niku lho. Ora mikir bubut.
Guru mikir pitik. Mangan ora. Nah. Mikir pitik, enten to sing mikir pitik teng mriki. Pak Jamal niku. Engko lek panggame guru mikir kuwi ya dhewe nek bedane karo pitik. Ben nek bedane kadang-kadang ide ya rada jelimet mikir urusan-urusan sing bangsa ngeten-ngeten iki. Karena tafakur di satu saat saja ketika tafakur itu bisa mendatangkan kita akhirnya bisa syukur ataupun bisa sabar terhadap apa yang terjadi dan dijadikan oleh Allah pada kita, maka seperti itu akan fadilahnya melebihi dari ibadah yang 1000 rakaat ibadahnya orang-orang yang bodoh. Niku lho. Ketoke 1000 rakaat tapi ra dibayar. Wasifatihi dan sifat-sifatnya Allah. Ini termasuk sifatnya Allah itu adalah banyak sekali. Asmaul Husna itu juga mencakup sifat-sifatnya Allah. Ataupun sifat Allah yang 20 ataupun sifat Allah yang wajib 20, sifatnya Allah yang mustaqil ada 20. Dan yang jelas ketika kita mempelajari sifatnya Allah, kita tidak akan lari kepada tafakkaru fi dzatillah. Mergo napa Allah itu tetap mukhalafatul lil khawadisi. Lek bab tauhid aja sampai jerok nih. Iso dadi kafir, iso dadi kufur malah. Wa ala ihlan pira-pira nikmate Gusti Allah. Ilmu nafi itu adalah ilmu-ilmu yang bisa menambah kita mengetahui betapa Allah itu sebenarnya selalu tidak pernah berhenti mencurahkan nikmatnya kepada kita sekalian. Pun toh nikmat sing enteng-entengan mawon, nek dhewe nggambarne nikmat iki ngare keduren. Nggambarne nikmat rezeki sing wedi. Nggambarne nikmat contone oleh bojo sing wayu. Nggambarne nikmat ki oleh iso tuku mobil. Ngare keduren. Lek pengen gambarne nikmati dolane rumah sakit teman-teman. Ketika kita sedang sehat lho nggih. Lah pas lara jenenge ide ora dolan rono didolakne rono wajane. Ketika kita sedang sehat dolane rumah sakit, wis nikmate Gusti Allah ora bakal kena dihitung awake dhewe. Wa rifu bihi ma amaraka min ta'atihi wa nahaka anhu an maksiatihi min maksiatihi. Begitu juga dengan ilmu nafi, ilmu manfaat, kita akhirnya bisa mengetahui perkara-perkara yang menjadi perintahnya Allah, yaitu yang di situ wajib ditaati, dan perkara-perkara yang menjadi larangan Allah, yang di situ termasuk amalan-amalan maksiat. Maksiat ini kata maksiat itu enten maksiatul ain, maksiatul qalbi, maksiatul udhun, maksiatul yad. Wadah sangat. Kapan awake gelem rada telaten sinau ngeten-ngeten iki? Kita itu yang disibukkan itu sing biasanya rada gelem nekat niku golek ilmu sing menjadi faktor pendorong lancare ekonomine awake dhewe niku mesti wis ora kena ora. Lek golek informasi tentang perkara-perkara sing mendukung tambahin dunyane awake dhewe niku awake dhewe sregep. Ning tidak sama sekali kita semangat untuk mencari informasi yang bisa menyebabkan kita kaya di dalam hati. Sugih hati ya tidak pernah digoleki. Lek dijak omong-omongan ngeten iki rumangsane tetanggaku iki lho. Ngojang ngaji yo melarat, uripe yo dengap-dengap, mangane kangelan. Loh, tapi kita kan nggak tahu mereka itu sesungguhnya memang butuh karo kono-konoan apa ora.
Awake dhewe niku orientasi kita tetap pada hal-hal yang sifatnya niku duniawiyah. Di mana di situ bisa kita perlihatkan pada orang lain bahwa kita adalah orang-orang yang sukses. Niku tok. Kadang-kadang itu kita tidak menikmati kesuksesan kita, tapi kita bangga di depan orang terlihat sebagai orang-orang yang sukses. Ini penyakit-penyakit yang tadi kiai dhewe yo rabi ora rumangsa lek kuwi penyakit, ngoten lho. Gumbune awake dhewe ngono kuwi termasuk perkara-perkara yang memang awake dhewe pokoke wis disawang wong pas sampean sukses. Iki nomor 1 umpama diarani wong sewedih lek umpama cethuk kancane piye saiki tambah apa bondomu. Akhire to wis. Sewedih pakaran dibujuk to wis. Sewedih neh niku. Cethuk seprono sprene panggah dhewe ae. Neng alhamdulillah Mbah Imam itu tidak pernah heran, orang pernah kaget ngono kuwi. Ora gumun. Soalnya Mbah Imam gubernur awake dhewe. Malah. Lek ora lolokane wong ora gumun. Jadi kita itu terhadap perkara-perkara yang memang dibutuhkan oleh sakjane ketentramane hati niku ketika hati itu tidak apa nggih harisun fid dunya. Ketika hati kita itu tidak lobo atau tidak selalu menyibukkan untuk urusan dunia, itu akan tentram. Ning lek wis awake dhewe mikir dunya ae, niki jibuk tok isine. Walaupun dalam tanda kutip itu sebuah hajat mutlak. Contohnya ngebayar SPP-ne anake nang pondok. Apa ora paleh? Pendak-pendak sambat. Wong ora sambat lho ya teko. Ngoten niku bah. Ngene iki lek rambut ya terus apa sing dibayar SPP? Lah apa lek bubut iki terus iso bayar SPP ra bubut ora iso bayar. Apa SPP dibayar gawe tatal? Apa SPP dibayar gawe taen bubut? Loh, tapi kita kan harus usaha meter. Nah, awake dhewe iki berarti dalam satu titik tauhid kita itu sudah keliru. Bahwasanya nopo? Awake dhewe lah ora nyambut gawe, awake dhewe jelas ra iso netepi kewajibane awake dhewe wong liya. Karena kita tidak pernah percaya dengan rezeki sing min haitsu lam yahtasib. Ya ora tau kena, ora tau oleh akhire. Wong penak-penak kon ngaji. Piye amrih istiqomah ngajine. Aja menyibukkan diri pada perkara-perkara sing nang kono. Wis wayahe garek napa nggih? Garek mapan ngono tok ae kena urusan ngono wis oleh. Ya dadine ya ora karet bahkan. Kula mboten gambarne wong liya lho, gambarne awak kula dhewe lho niki. Engko gek ngarepku ki suudon. Mesti aku wae. Senjake cemesi ae. Kene wong juhud. Wong bubut, Mbah. Wa yurisuka zuhdan fid dunya wa raghbatan fil akhirah. Ilmu sing nafi adalah ilmu yang semakin membuat kita itu benci terlalu mengurusi dunia. Yang dunia itu notabene adalah perkara-perkara yang sudah bukan hajat kita, gitu loh. Awake dhewe niku seneng gawe perkara sing sejatine dudu hajat awake dhewe malih didadekne hajat mutlake awake dhewe. Niki sumpering awake dhewe niku. Sehingga kita akan susahne karo urusan-urusan kuwi mau jane. Awalnya sih awake dhewe eleh yo timbang nganggur. Selajengnya kok ketagihan. Ora iso bisa. Akhirnya jadi hajat. Mari ngono ketika diomongi kancane jerene ngene lho Kang. Ketika tanpa begitu kita itu akhirnya terjadi bahaya, maka perkara itu akan menjadi wajib. Dadak dalil ngono. Akhirnya padahal ya susah terus uripe ngoten. Ora kubatan fil akhirah lan demene perkara akhirat piye.
Jadi ngaji seminggu pisan ya gur duwe jamaah siji lho. Dilalah ora iso nyekel. Nah, bagaimana ketentraman akan selalu bersemayam nang atine awake dhewe ketika satu hal saja kita juga tidak pernah bisa memegang. Berarti kita itu orang-orang yang terombang-ambing sejatinya ngaten. Gue penak sing maca pancen kenggonan. Lha kula sama si orang kau tahu kenggonan kula kan biasa apa kanyang. Terpaksa marah. Nah nggih. Adoh marah ngene. Padahal ganjaran jenengan karo ganjaran kula akeh jenengan. Kula niki kok umpama niki enek pun saniki manggene tenggen kula terus apa-apa. Monggo, tapi jenengan yo kudu nyang terus. Aku manggene nang omahe dhewe bareng ngono malah tinggal lunga. Nah, mergo apa wis istiqomah aku ora nyang sepisan ora apa-apa. Kula niki lho nang nggone wong-wong kula nyang apa meneh nang omahku dhewe. Ya kan. Wa yubasyiruka bi uyubi nafsika wa afati amalika wa maqayidi naduwika. Ilmu nafi adalah ilmu yang bisa memperlihatkan mata batin kita dengan cacate utawa kekurangane awake dhewe niku ilmu nafi. Bukan ilmu yang selalu dienggo nuturi wong. Ning ilmu sing kena dienggo pitutur awake dhewe. Sing ilmu sing duduhane ngabsen kesalahane awake dhewe. Awake dhewe bar ngaji niku akhire wis ngerti selama iki aku ki ternyata oleh ngibadah nang pangeran pepeko sembrono. Aku ki selama iki ternyata terlalu penting urusan dunya. Aku kira urusan dunia tak belan-belani. Padahal dunia ki umpama tak belan-belanono umpama lek wis tak olehi lek aku mati aku yo ora nikmati. Ora digowo. Wo resikone aku nglakoni ngene iki ternyata kudune akhire ngene. Lha ku kabeh niki kan awake dhewe niki ilmu nafi itu adalah ilmu yang bisa mengantarkan seseorang itu yang mempunyai ilmu nafi itu kepada hal-hal kebaikan yang sifatnya pribadi, membangun jati diri pribadi masing-masing, membangun jati diri pribadi dengan jalan agama, dengan jalan syar'i. Bukan ilmu nafi itu adalah ilmu yang menjadi akhirnya jadi panitia dosane wong liya. Mangkane teng mriki wa alaika ya nafsi dawuh Habib Abdullah Alawi Ahmad. He awakmu kudu ngene, wedi yo ngene. Nah dilalah ngaji pisane gojlok langsung ranjang. Tahan banteng ya. Niku bukan ilmu nafi. Awake dhewe apa to untunge ngerti salahe wong niku lho apa untunge. Gek wonge awake dhewe ngerti salahe wong terus dilekne. Sing badhe kan wonge. Sedangkan awake dhewe lek dilekne kancane ora gelem. Dadi ngoten niku. Yubasyiruka bi nafsik basirah. Niku adalah peningale hati bukan peningale moto. Dan hati kita masing-masing itu bisa melihat seperti itu, kesensitifannya hanya bisa diasah dengan bangsa ilmu agama. Lek awake dhewe mempelajari psikologi global utawa ilmu-ilmu sing bangsa filsafat global, kita tidak akan kaya dengan perkara-perkara yang ada pada diri kita, tapi hanya kaya ilmu saja. Ade iso ngarang puisi, iso ngarang
bahasa-bahasa sing indah ngono tok. Tapi kita tidak bisa mengindahkan hati kita. Lah, ikilah. Jadi peninggal hati ini ku luwih tajem timbangane peninggal mripat. Makna diarani wong-wong sing duweni peninggal hati kuwi jenenge wong-wong sing basirah. Sokibul basirah mboten sokibul bisyarah. Dadi siji lek basirah niku awas atine, lek bisyarah niku awas mripate amplope tangane nampani amplop. Ngitung duwite. Wafati amalika. Ilmu nafi adalah ilmu-ilmu yang bisa menunjukkan kita pada bahaya-bahaya perbuatan kita. Ora kok ngamal perbuatan yang membahayakan itu selalu perkara-perkara yang haram boten. Perkara-perkara hak niku lho lebih berbahaya lagi. Keranten apa? Perkara haram niku kadang-kadang bahayanya itu adalah sebatas dosa saja. Dan ketika seseorang itu mengetahui bahwa dia melakukan perkara haram dan dia masih mengakui, itu pun masih dianggap ringan. Tapi berbeda ketika wujudnya perkara sing bahaya iki justru urusan kaya bangsa ngibadah. Niki nyawari kula jenengan rumangsa bener, rumangsa wis pas. Ning kenyataane ternyata ngamal ngono-ngono kuwi mau malah bahayane awake dhewe. Mergo dilakoni kelawan ujub riya. Yang dimana ketika wong nglakoni niki pangkate dawuh Fudel bin Iyad, Syekh Fudel bin Iyad niki wong-wong ini pangkate ketika ngamal nglakoni perkara-perkara walaupun wujudnya gambar ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Tapi ketika tidak karena Allah, tapi dikarenakan karena manusia, orang-orang yang seperti ini adalah orang-orang yang syirik. Pangkate padha karo wong-wong sing nyembah patung. Mergo ketika rene wong ora bakal nambahi taat utawa ngibadahi. Semono uga mungkin terbebas dari perkara-perkara itu. Dadi Minhajul Abidin jenengan lek kersa nderek. Termasuk Aqobah, jalan-jalan berlubang, jalan-jalan yang sulit dilalui bagi orang-orang yang mencari ilmu ataupun orang yang ingin menghadap beribadah kepada Allah itu banyak sekali. Engko pertama dalane rasa-rasen. Rasa-rasane wis kena diperangi. Akhirnya gelem tok, gelem sregep. Nang arepe enek penyakit riya. Penyakit ora ikhlas. Engko riya dan segalanya itu bisa dihilangkan, bisa diatasi, bukan dihilangkan. Nang arepe enek penyakit anyar nek. Afatul Akmal niku ngoten niku ternyata. Niki yang membicarakan seperti itu yang detail sekali. Sampai pada bahasa-bahasa yang pretel tenan. Niku sing didhawuhi teng mriki nang mengke Mbah Ghazali. Wa makayidi matuwika, dan ilmu yang mengetahui yang akhirnya memberikan kita pengetahuan tentang tipu muslihat musuh kita. Musuh awake dhewe niku kalih lho. Musuh yang sesungguhnya. Bukan hanya musuh dalam selimut nih. Iso di luar selimut, di dalam selimut nih. Setunggal nafsune awake dhewe sing la ammaratun bisu. Nafsune awake dhewe sing ngejak nuruti kesenangan, lalekne pangeran. Nomor kalih setan. Lah lek awake dhewe gelem ngaji ngene iki, kita akan tahu betapa apa perbedaan nafsu dan setan nanti ketika nggodha awake dhewe. Makanya diaduikan iki, makayit niki. Bahkan kita itu kadang-kadang orang ngerti. Rumangsane ngimpi cethuk wong jubah putih.
wonge yang ketunggu tasbih. Wis rumangsane wae cethuki Mbah Nabi Khidir. Baru ngono diomongi kowe rasa salat le. Mergo aku wis eruh catetane amalmu ning kono kowe ra salat atau selamat. Baru ngono akhire yo ra salat tenan. Sandupayane ngeten-ngeten iki nyamari. Kathik walaupun awake dhewe nglakoni ngono kuwi dilalah awake dhewe karo pangeran diparingi mboten pangeran awake dhewe dibantu setan dibukane perkara-perkara sing gaib. Ora mantep piye awake dhewe. Rumangsane awake dhewe termasuk wis jenise waline Allah. Wis jaduk wis ora perlu awakmu wis taatmu wis kesuwen. Saiki awakmu wis nglakonono sak sirmu dhewe. Sekali bersyah Abdul Qadir Jilani niku mawon langsung ditampek ngono. Wis tau dimpeni, ditekani wong tuwek sing ngoten-ngoten niku. Wa hadzal ilmu sabitun fil kitabi was sunnati wa kutubil a'immati. Dan ilmu-ilmu yang demikian ini bersemayam ataupun berada di Al-Quran, di Al-Hadis, dan di buku-buku para imam-imam yang agung. Maka jama'ahul Imamul Ghazali, Al-Imamu Al-Ghazali, dan yang mengumpulkan ilmu-ilmu penyakit hati ngoten niku Mbah Ghazali. Ngaji bidayah niku lho cobi lek ra ndeglek ae ra. Bidayah ora sing ndek-ndekan. Napa ngaji Minhajul Abidin. Minhajul Abidin itu adalah karya Imam Ghazali yang paling akhir. Sebelum wafat itu dia berkarya pada Minhajul Abidin sing disarai dening Mbah Ihsan Jambas sanes Mbah Ihsan Penataran, ya dudu Mbah Ihsan Tawangsari, tapi Mbah Ihsan Jambas. Kitabe bentuke Sirajut Thalibin. Angger ku wonten. Ngaji niku nglemeng misalnya. Didawakan qad jama'ahu al-Imamul Ghazali fi kutubil azimatil Qadri. Kitab Imam Ghazali itu memang diakui oleh ulama-ulama dunia adalah kitab-kitab sing dhuwur pangkate. Bahkan banyak sekali para ulama hampir banyak yang mufakat lamun toh niku kan ya Gusti Allah niku mboten ngandhapne Quran, mboten wonten Quran, mboten ngenten Quran to mboten enten hadis. Kitab Ihya Ulumuddin itu sudah bisa dijadikan tuntunan hidup kita. Lumrah pripun? Awake dhewe lepas sitir gawe Ihya Ulumuddin pokok mbok guru sing tenanan. Kayak tahqiq tenan tentang ilmu seperti itu. Cukup. Ora usah melu-melu kembali kepada Quran dan hadis niku. Kita tidak menafikan Quran dan hadis, tapi dari situ kita itu justru kita akan mempelajari apa sesungguhnya yang dikehendaki Allah lewat Quran dan apa yang dikehendaki Shahibus Syari yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berupa hadis-hadisnya. Nek lek kanggo nemu balik ya nek carane ngoten nggih bar. Mergo apa kula dalil malah ra patek iso no. Ora oleh kula ndolal dalil. Padahal dalil nyerempet kadang-kadang nyerempet adoh. Disifati malih kitab Imam Ghazali Al-Kabirati Al-Khatirati. Kitab yo gede-gede. Contone Ihya Ulumuddin. Niku wageng. Niku cek disarai jenenge kitab Ithafus Sadati Daro ini. Wong Ihya wis mumet kaya ngono. Niku jek enek sing kuat nyarai. Jenenge kitab Ithaf. Niku pinten juz niku tuh 17 napa langkung. Mbah Nawawi malah 17 juz.
Majmu' Syarhul Muhadzab nih. Tapi memang kalau dunia tasawuf itu yang paling diakui jelimet lan iso dadi cilik-cilik ngoten lek Mbah Ghazali ini. Penyakit hati niku lek napa? Lek nyebut niku iso jero iki ada penyakit iki sing jerone penyakit iki. Di satu sisi iki kok enak iki. Awake dhewe jlimete atine awake dhewe ora paham. Coba nek ngono ngladeni atine bojone awake dhewe lho ora paham ya. Karepe piye? Nah. Jadi nyrateni kuwi lho awake dhewe yo angel. Nyrateni bojone dhewe angel pemene arep nyinaoni kitabe Mbah Ghazali. Nek semangat lah. Apapun itu terjadi, apapun bisa terjadi. Ketika dikersani pangeran, ngindaman lahu basiratun fid din. Kita Imam Ghazali itu al-azimatul qadri al-kabiratul khatirati. Kuwi mung gue sapa ngindaman, bukan mung gue aku, bukan mung gue Lukman, bukan mung gue Mbah Utang, bukan mung gue yang lain, tapi ngindaman lahu basiratun bagi orang-orang yang memang di situ duweni peninggalati ing dalam urusan agama. Imam Ghazali niku kitabe niku umpama dhewe muni hebat iki ora ngaruh blas. Nek lek saya muni hebat nginda basir man lahu basiratun, ini baru terpercaya. Ngoten lho. Awake dhewe hebat iki ndelok kandhane tok paling. Karo muni hebat iki mergo dhewe ora iso maca. Ide ini hebat siji karena kita tidak mampu untuk melampaui pada hal tersebut, itu biasanya. Kedua, kita memang hebat sesungguhan, perkara sebuah keajaiban. Warusuhun fil ilmi, dan bagi orang-orang yang memang di situ mempunyai ilmu di dalam ilmu agama sing ngoyot, itu akan melihat memang tahu kehebatannya kitab Imam Ghazali. Lek kaya awake dhewe sekali diulang nang Minhajul Abidin utawa Bidayah angel kuwi. Angel ra kuat kuwi. Masa Imam Ghazali di pendapat ngono aku ora oleh di pendapat liyane. Malah ngoten. Lek sing enteng-enteng. Sing enteng dawuh sapa? Qauli. Qauli. Sing enteng yo dawuh-dawuhku, dudu ucapane Mbah Ghazali. Rada keren titik. Jadi orang-orang yang memang di situ tuh mancep ilmu agama, memang tahu, ya ngerti nahwu, ngerti fikih, ya ngerti ilmu tasawuf, tidak hanya sepihak saja ngerti tasawuf, orang ngerti fikih.